karo nawat golek hiburan. Uklam-uklam nang kayu tangan, umat maca sing nites imlak analet pantes golek lanekan. Uklam-uklam nang kayu tangan, ketok mendunge mrepet utane moro oket golek yup-yupan. Uklam-uklam nang kayu tangan, ngombe ipok sing sanap ketan bubuke sedap kane temenan. Dek kayu tangan oleh lanekan, kontei komes gawe rok sepan. Arek sinau omahe jagalan tong, kayu tangan sepanjang zaman. Mulai zaman biyen waktu zamane ebes ujub-ujuban, kayu tangan akeh kenangan. Ayo padha dijaga sejarah kayu tangan, ojo nganti ilang. Nang kayu tangan, numpak ron Sicilian, koncengan karo nawak golek hiburan. Uklam-uklam nang kayu tangan, umat maca sing nites imlak analet pantes golek lanekan. Dek kayu tangan oleh lanekan, kontei kones gawe rok sepan. Arek sinau omahe jagalan tong, kayu tangan sepanjang zaman. Mulai zaman biyen tu zamane ebes ujub-ujuban, kayu tangan akeh kenangan. Ayo padha dijaga sejarah kayu tangan, ojo nganti ilang. Ayo padha dijaga sejarah kayu tangan, ojo nganti ilang. Kayu Tangan, this wonderful place